cocok apa, Mbak? Tancu, kangen sangkem loh. Cangkem itu kalau dia diulek ya. Lesson with Mr. Raymond. Mau kan kita? Iya. Mau terus? Karangan dari coba. Kopi sih. Apa? Bercepat. Dimas kabar ini. Aku ngaret, Pak. Wih, kita seneng ini. Seneng ini pambil, jadi ngedusi saja. Ibu, sebelum gelap aku sih. Ibu, lalu kasih sayang. Lalu, aku tengok deh. Bener gawean genap ora apa-apa lah mau ikut-ikutan mung sang pancing ya jagong ndi Pak trawe Pak nggih nggih oh Mas Rene senengane mancing piane ngopo ndo lah kula nggih tresna panas sampeyan niku Bu lha cek iki benahe iki Bu iki sinten niki pacarmu Mbak. Ya ampun, Dok. Ojo, jek karo iki. Lah ngopo? Iki banget iki wong ngopo iki. Lah kok kesusahan. Ketemu opo? Wedus. Dene yo iki sampeyan gambarmu ning nggo HP. Aku mukam ke HP jadi bar ngawini. Niku tangga kula. Lah apa nang bayarmu ya kok dadi bareng kowe iki? Nggih, kula nggih kembar kali tangga iki. Soale ben nggih bapak Erin niku urun kali kula. Pak Sunari. Pak Sunari, Pak Sunari. Saura mbuh YouTube-mu, Mas. Pak Sunari, Mas, Pak Sunari. Dandan kan kok gelem perhatian di ora itu untuk keren. Ini meteng, Mas. Oke, wis sang kita. Mau ngono kok kali. Aku do, aku do, aku do. Hah? Dia dolan. Mas, lah jenengan iku mau ngamen mau sedino 1000. Lah aku bapak kan ya apa sedino tahu tempe ya aku ya budet ta Mas. Ya piye iso aku ya kur ngamen. Iki santri bedane aku ya ngomong to, Dik, aku enake iki cinta nggo kowe to. Aku kok Mas. Ya wis, aku enake ngene iki. Gandane aku mikire ya Tresno, tapi saiki ya mosok mangan karo Tresno ya ora iso to Mas. Kan nek Tresno karo ngopi. Mangan karo Tresno, Tresno karo Wadino karo ngopi. Sopo nek? Wadiman, Wadiman mau lagi lewat wong. Marani cari ini ngono. Wis, saniki. Golek golek iki kok. Saniki ngeten lho, Mas. Aku mang goleke bojo liyane. Aku kulo niku pun jelek ya sampean. Cek umur jenengan pinten? Bon nonton napa sekawan dosa? Nek menawa sing kawan dosa kula jolke 60-an. Bosen lho kula kan jenengan. Jeneng 60. Kula bosen tak tak jolke sing 60 tahunan loro. Ono loro sing nom-nom malah. Ya wis kasih dah Mas, ayo ini dia ngopi. Gah. Sik wis. Nah. Lho ning ndi? Kurang mau jatah iki lho, ngamen aku. Tak lho iki. Kira-kira cuma 5 menit. Ya kita
Buat jaga Pakde. Bengkoang aku. Ora. Ora tak salah single bengkoang. Susu. Iki ngon rusak nek.
sponsor susu susu gas enak lu. Susu iya. Susu kok enak. Mikir. Wah, malah cetak kita kali. Blewah. Ya, tepon nak kabeh. Starfruit. Ini ya bener toh? Wes diden. Enggak blibing kok. Lah kok nyorot aku. Apa sih? Coba mencoba coba. Ya, satu. Aku usah iki dhewe wae. Ya wis kalah karo cawe to. Wis main selah kalah karo cawe to. Ndak wis dadi wae yo. Enjang esok sonten nih sore. Ya guys, ini vlogger morning vlogger. Guys. Morning vlogger guys. Ada neng digi. Orang cah. Kita akan menguak-nguak misteri di kawasan Sipan ini. Oke, tonton terus. Tunggu lah. Apa? Sak-sak. Ranggo duit tapi aku. Jam dulu ya. Heeh. Hei, Yumela sing cilik. Oh, ora alusan. Mas. Oh, sing cilik. Ben rodok bati. Sak-sake, sak-sake. Ketemu lagi guys sama Bayu. Bayu Ndloko. Bayu Ndloko. Sekarang kita ada di Tangmang di Sekipan tadi sore. Mau wisata. Kita ikuti kami. Oke. Bu. Sang guru punya penak.
ini bu, ini rawit kepala biji. Iya pak. Nah. Dan terkenal pak. Country roads. Selamat datang di wisata Sekipan. Wisata Sekipan guys. Kemahan Sekipan tahun ini. Lanjut apa itu? Terus. Rata ini, ayo foto. Naskah. Urung. Urung enak sing ngomongan iki.
Kok ubur ya? Gitu, tenang tuh. Lama-lama tuh. Rumah kurcaci. Rumah celeng ya. Eh. Ketok lho. Ketok. Wis. Sini wae ya. Gah, akeh. Sing mau. Gah. Ini tembus apa dong? Dan biyen sak durunge nek dalan kuwi kabeh lewat kene. Kabeh bis-bis barang. Kabeh lewat kene bis barang. Jo, cocok te koyo ngene. Lah, gatas ya. Oh. Mesti wis eme yo dalan kae mau. Yo yo. Ya dalan lawas iki kok ya. Berarti bis-bis biyen lewat kene. Sampai jumpa di video selanjutnya.
Iya. Kan lembab. Di Bayu kan? Oh karo Ali. Wis ana ya, Lu. Guys, video to bae, di vlog ya, Bay ya. Matinya nyelup-nyelup ning banyu ndi. Wis aku, wis aku. Copot jantungmu, copot mesti. Ada di jantung kowe. Ih untungnya tak melu aku wah. Sekali ose. Ini kono ah. Lagi bos iki isih bayari bos iki. Mau cewek-cewek kan bayari ya. Iki piye iki maksudnya? Bayari-bayari kabeh. Ini lanang isih bayari iki. Bos Oman wae payu kok, oman wae payu akeh ora dibayar ya isa to ya. Ya betul. Enak sumpah. Sapulan. Mulih nang gone maratua. Maling, maling. Maling. Jangan lupa. Kalau sarung di. Eh, bukan.
Sunspots. Ikan cikal gajah mau biasa. Bunyikin ya bisnis kok. Tapi angka sunspots ini untuk kita. Ih, mas ganteng saya lah dari tuh. Ini mana sih ini? Yuk, kampung saya yuk. Sunspots. Asli saya mau ada terbaru. Papan papan kok penanda pinggir jalan ya. Kaya dilarang stop. Oh. Papane papan apa ya? Ada papan. Tadi pakai niki. Ini belum kita ini. Kene. Foto-foto ini tadi fotonya tengah jalan ini. Ini kan. Yeah.